Janur kuno ukuran pun derapi no
weruhing rasa rasa mulya takkan demo kareng karasoli lalagowasu kaeng driyatan masuwala tata rasa sumelang kang pating awe padang cina keteng wawana cahya katri-tri wis nyawiji cici Duk sekar melati
unjung kemari paloh jinawi kerto lan raharja ing nuswantara nyata jero tancepe gede apere morasan banget diragayu Kemari paloh jinawi kerto lan raharja ing nuswantara nyata jero tancepe gede apere morasan banget diragayu
sastra bakmu ing maes pati arang patih swanta Labuhan Depo kan ginelung triprakara guna kaya purune kang denaka tapi nuhun nitraku Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala amri dunya waddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Awa dengan sakitun bersebut sebagai hanggung masjid di Jumatan Bangun Kata Mangkapat Tesinuk.
Boten asipun para barang ageng panjenenganipun Dopo Soekarno miwah Adimas Wardi kang ibu ingkang kawula hormati. Wonten rasanipun para sarjana sujaing budi kang tuhu kinabekten. Wonten rasanipun para alim para ulama ingkang rinten kelawan dalu tansah semanding kitab suci wahyuning ilahi pinangka kiblatipun ingkang dasar tubuh kinurmatan. Sepeda monggo kita tansah manungsa puja mangastawa kunjuk dumateng Sedherek Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun parimati benten karamata karing paten saha bagas waras kula sanika sami sehingga ditikal dengan jang mriku saged makempal dados tunggal nyawiji dadi siji wonten prajawipun Adimas Swardi miwah putrah kala wangsa kanthi kebak rasa kabagyan saha kesarasan. Bapak Ibu sagung perlenggah kakung paputra ngadah sadaya kinurmatan Pradopo tinimbalipun pipun Adimas Swardi ingkang ditikatur punika katemben kawulana tetepi dharmanya sepenuhnya nyelamaken maja putra kerasipun Nak Mas Bagus novel Zahir Ardiansah. Prokadang campur sari duta irama ingkang dipun pandhegani panjenenganipun Bapak Dr. Andes Soekarno SE. Titi kedahan siapa yang marang sang Abiyantara. Kapureh caos panglipur arupi lelangan campur sari Pop Dewi Soekarno sama kemudian Dwi Soekarno kali. Sininggo mugi para kadang saking Ivana Audio System cerah foto video production. Kadang siang mriku prokadang campur sari duta irama nyawanaken setunggal kalih tiga sekawan Widawati sampun kepareng marang sang Abiyantara wonten titik dan siang mriku. Ingkang sepindah panjenengan Mbak ready Setyowati. Ingkang salajengipun wonten panjenengan Mbak Retno Haswarawati. Wonten panjenengan Mbak Indri Lumintang. Wonten panjenengan Mbak Riana Dwi Yono. Kabareng sanugi bintang tamu dari CSD ada Kamelia. Jika satu artis yang sudah tidak asing di belakang musik dangdut sering muncul di TV juga sering muncul di koran-koran terakhir di pabrik koran lampu merah ada Rena Zahra. Kalau Bapak Pinangko, Bapak Yatur, Nggih Bagusanto, ugi seneng kuyong bintang tamu dari Purwodadi langsung. Putih bagaikan beras. Cipto Keling. Bapak Ibu bidari kita kadang saking sampur sari duta irama wonten kadang siam menika sinambi hangrapi daran juga kanthi mardu-mardikane bali. Mugi katampi suwun kula kadang saking duta irama. Yo!
Nimasito ase Nyuwun napa Kang kok kowe keringet Mas? kok wong ayu, wong asu. Aja wong asu to. Oh gak, kok keringet nganti kembrobyos lho. Ha, sungguh mlapi Mas, Ora lapi. alah kulkase. Iki Mas teles. Iki dipirsani piyayi pirang-pirang. Iya ya raya. Kan seakan-akan Lah, kita iya. itu berdua sendiri gitu sedang di taman Mas. Indah sekali Lah, iya. pemandangannya. Oh, kae nangka tek pirang-pirang wong ayu, wong ayu. Iya, api-api. Kae malah bligoku bareng ning kono. Bligo? Iya. Kok bligo to Mas? Bligo kok pliko. Kowe iki kok ya. Bligo. Lah iya kok pliko. Lah kowe wae Bligo. kupenge rada budhek sithik. Atut runtut tansah reruntungan Ing sarina alah engko ane jan piye Kang kaya Mas? ni Sulasmi Swargi ijek to Sawangini iki biasa ini rasa perlu jerles kok dadak pratekke TV lho aku Aja nek karo cemburu iki lho. dikira tenanan apa piye oh alah aja kuwatir nek aku pindah hati Katan genggam sarambat. Piye Kang Mas? diajeng Maya Dewi sing engko aku sing maksir Hah, kok saksir kenapa? Nano walah lambene jane sak mit kok suarane ngidap-ngidapi Emang lambemu? lah iya lambeku nyate ombok kok ya Hmm. ngono dadak arti cethakke ning layah lambah beda lho oh tak kira ning layah lambah-lambah kuwi Layahe sopo kaya? lho tak kira Kok ki tekan rejak jeruk pi lho. ning Sing layah lambah-lambah ki apa ngono lho. oh iya ding Nyanyi ki mbok sing tenanan. oh iya ya Wong Setya Tuhu kok tekan ning layah kuwi iki piye to? Ya, maaf. Nyanyi iki dibayar iki ya sing tenanan ngono. Wong ki kaya piye to iki? enggak Bu sing ajeng ngremok kula monggo Bu 50.000 Wong nyanyi kok tekan layah ape masak apa piye to? kula mati biasa Sing tenanan. nggih ndoro nggih Lah sing tenanan, nak nyanyi iki sing bener ngono. nggih ndoro Iya. di syuting Mas Ayo dilanjut. Enggak gitu. Lah nyanyi kok wayahe kula sing nempel wong ini lambene loro ya ngono kuwi kok lah nak loro piye nek kan ngene ngawange piye iya ya loro Lah loro ki piye isor dhuwur Bu lamun adoh caketing aja demek-demek to ati ora kene apa ati kene kene lamun adoh caketing ati ati iki lho atine ning geger Bu lah kene kok pas ae piye ati kok empuk monggo yen cedhak tansah mulat sita asih tuhu Bindu mimilan mintuna ayu
Monggo. Kang Mas Iya wong ayu. bareng hana tepi wajib. Ayo bareng. Monggo. Nak bareng kak penak to. Oke. Jiro lu. Oh, sik ya. Oh, iya. Ben kita kompak Ah, iya. lho. Ya. Si tintingane to kowe iki kok ya. Oh ya. Si. Ayo. Tintingane lho. Tintingi Mas, tintingi. Neme Mas Wahyu. Si. Sit. Kok pengen mesti ngono kae ya Allah. Si. Oke. Halo. Si. Mangger pales lah banting. Si. Jiro. Sik tak diitung sik wong ayu ae. Si. Kok pengen kudu ngono. Si pasna kae lho, kok pengen maju. Oh, alah pas endi to. Kowe kok ya nyambut gawe pas Iki. ngono lho. Name sepira to, Cik? 6 kaya oji, Dik. Tak kira 6 lho, Cik. Ayo, aja nganti salah. Jiro lho. Si. Iki piye to? Ya, rada dhuwur sithik. Sit. Endek sithik. Si. Monggo ya. Ayo, sing tenanan to kowe iki syuting bareng ayo ya. Sito. Sito. Asik. Lah kok angel kok ya ditutne kok ya iki nyengkok kok ya. Berat. Gak sama lu. Rame lu ya tengok-tengok. Sito. Asik. Aku nyanyi nek sungguh. Turi Ora, putih salah. ditandur neng kebon agung. Turi putih ditandur neng kebon agung. Sak kranjang isine jeruk dewi ngengkang kegedhen turi putih. Kegeden apa? Kegeden turu apa mau? Turi kok. Turi. Lah iya. Kegeden turu. Oh lah gak krungu. Kegeden Kok turu. gak krungu pabeh garingan Mas aja nganggo gamelan. Ya aja. Turi putih ditandur ning kebon agung. Turi putih ditandur ning kebon agung. Sak kranjang isine jeruk dewi ngengkang kegedhen turi putih. Kok kono terus ya nyine? Lah piye to? Kok kleru? Turi. Turi putih. Terus boten, Bu? Ditandur ning kebon agung. Turi putih. Ditandur ning kebon agung. Sak kranjang isine jeruk dewi goyang kegedhen turi putih. Masa ora barbar? Kegeden turi nek enak. Lamat woska. Setya tuhu lho Mas kok ya. Monggo. Kowe dhewe nak sing nyanyi. Kandhane MC lucu ya ngene lho Bu, Dek iki nganggur. Asem tenan kok, gak roh nomor teleponku. Ndore lagi mromesekke lho iki. Lah iya, Dek iki nganggur aku. Masa Gak main. Lah aku kang setya satuhu wedi yen nanti alun-alun saiki Andika pangayomanku
yang setia mboten ngeten iki lho. Tenan, kula niku nek kalih bojo kula niki lah napa-napa kula ladeni kok, Bu. Selamat nggih Bapak, Ibu. Nggih. Muga-muga dados pasangan ingkang alon-alon to iki kok ya ngeret-ngeret kok karo bojo kok ngeret-ngeret kok terkae lho. Wadah, warahmatullahi. Mbak Lintang, Mas Besti, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah, sukses selalu. Cepat diberi momongan. Nanti kalau diberi momongan berapa kira-kira? Nanti kalau punya momongan kira-kira berapa? Berapa? 12. Kakek Man. Mbak Lintang berapa? Ngalahin Gen Halilintar. Wae biang sak kuwate masih jare. Nggih, mugi-mugi kasembatan, nggih. Sugeng ya, Bu. Amin. Alhamdulillah siang Mas Priyatno. Mugianto berkaing diseketakaken muga-muga tansah barokah. Amin. Bahagia selamanya. Selamat donya akhiratipun nggih. Sapa gelem enak rasane ati kemungkul eling pengarane. Ati Allah rono larane iku tandha tetep iman Islam. Amin. Turi putih. Aku kang setya satu Wendi yen nganti saiki ya ngono. Makan ya sayang biar cepet gede. Kilo anakku. Buke ayu kok. Nggih Bu nggih. Ya ayu wong ibu kok ya. Mesti enggak tahu kan Bu? Enggak ngerti bahasa Jawa tapi senyum terus. Kelihatan kalau terkesima, suka sama MC-nya mestinya. Bukan maksudnya seneng kalih MC-ne nggih. Matur nuwun Tika. Iya. Nyanyi dhewe. Mlampah
mengke para lenggah para tamu ingkang badhe dados wonten masipun nggih Monggo. dipun sumanggaaken. Ajeng joget nggih Nggih, monggo. ajeng duet Nyawer nggih monggo. Nggih. Pokoke dipun skecakaken lumantar PJP musik. Ya ta. Mogianto berkaini Andi amang nan Tanyo Setya tuhu. Ayo tondang jiro lu. Kekaraneng spesial pagem Pak Gianto sak Doterah kula wangsa. Pak Gianto, sak keluargi ugi besan. Wong akrami tutu mang syuting Pak, pupung pinanggih Pak. Bondo tutu melu anggere syuting. Rupa oh alah mletre malah lupa kurang to Hamong ngono lho hamong Pak Bardi menawi nyuting pun ngandhap pun nginggil pokoke niki netok mawon Pak niki netok ngati pawi tane luput pisan aku tanggung bisa yang ngelak kok radil mau dulur wedok Dewi Sugiyarti Maya Dewi didampingi kok saiki arep tinggal lucul kok enak men ngelak alang kok ngelak iku sok kena disemayani alah papat seket ora tok ngombe luput pisan lho penyanyi kok malah kaya wong dilatih es krim luput ya luput luput ngono orang rumangsani untuk pasangan kabeh ngono kok ora sik utuh yo alah sing loro ki asline wis entek wi alah sumprit to ngarep dhewe ki dicotok ora sumprit ayo mbok pokeken ayo alah pokeken aku ora arep buka wirangmu ning alah kene sumprit ning kula nate ngertos Pak pas dandan Apa? ambil pasang untu sing dua itu yang depan ini pasangan Pak asline penompong niki ning yo ora apa-apa kok gak bapak-bapak iki ngerti luwih percaya Beda lah aku kalau iki. apa luwih percaya iki ngono ya to mesti sing jelas nek Pak Degimen luwih percaya aku timbang iki nggih ta Pak Degimen nggih lho kok nggih lho Dek lah Pak Degimen CS berat kok yen gampang luwe kowe aja kuwatir nek aku gak nek nyetrum karo iki kowe iki tak bolak-balik ngingeti TV ae lho dikira sapa laras ta ras aku wis jinak ras Aja. wis ora yen nangis alah sing temen to kuwi mau teko luput lah alah lup malah tek luput pisan kena pisan kaya ngajeng aku dek lah yen gampang dek luwe gampang kok atiku deg-degan ya sandingan karo sliramu iki apa iso to tenan sumpri biasanya deg apa iso wah lho iki apa iso to apa mergo untuk pasangan alah apa iso sing banter sisan Apa lah iso? betang jebal sisan
Iki nyambut gawe kok gak seneng karo aku ya gak apa-apa lho. Alah, aku seneng banget toh Mas Bagel karo kowe iki sumpah ya Allah. Dalam lu ditarik ae ya Allah Budhe. Budhe nyenan kok menik